wis Wisanggeni bakal duwe kekuatan ingkang teremprap ngungkuli lan sak pepadaning titah. Wisanggeni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane. Ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisanggeni kudu isa males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa. Dipun keparengaken ulun keparengaken. Matur nuwun, matur nuwun. Ulun kundur makayangan bocah iki jedinen supaya enggal gedhe santrata dewasa satemah bisa ngapokake para Jawata ing mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud Jawata ing utama nanging wujud Jawata ing angkara murka men padha kelingan kalawan jejere. Nggih ngestaken dawuh ulun kundur makayangan Semar. Nggih nderekaken Bu Ulun. Matur sembah nuwun. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalam Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Putra ing Sidik Pangudal-udal Kakang Resi Narada. Kencang warudaya pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kawula nuwun inggih Di Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun kula tamyasung pambagipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal ndadosaken bombong Suka Marwata Suta manahipun ingkang raka. Amung kasa wangsulipun kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ing raka kunjuk kersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula natnan. Kakang Narada kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing rayipun Jatimurti boten langkung. Kaicana jiga kelawan Pekiwu Durgama Sangga Runggi. Kakang Narada kasekecak manggen jengandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra. Dalah nggih. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal wonten ing Bale Marti Kudha Manik titik lenggan sak mangke menika Di Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Surapati Bathara Indra prayoga nunggara ngadhep ngarsa ulun nggih Atmaja ulun Bathara Indra. Lho iki diweji sesembahan kula Rama Pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra wonten ngarsa paduka Lewang Adi Pukulun. Namung dereran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka Rama Pukulun sang Hyang Jagatmata. Pukulun sembahan kula. Iya Indra ulun nampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu luntuh napa marang jeneng para kula Bathara Indra kula pun dinggo jimat. Dayan ana ing kasantosan Pukulun. Apa dene sira Yamadipati prayoga nunggara ngadhep ngarsa ulun nggih Yamadipati. Boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi pun Yamadipati namung dereran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Hyang Adi Pukulun Manikmaya ing Suralaya Pukulun. Yamadipati luntumpa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu luntung napa marang jeneng para kula Yamadipati. Kawula nok kula pun dinggo jimat lan mratakna mring sagung para Jawata para widodara widodari kang padha gantung sibuh aja nengkeng padha saur manuk jeneng ulun diambabarake wigati ning pasewakan Yamadipati. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Hyang Adi Pukulun Yamadipati. Iya Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi kadah wadana kakang dene dinten sak mangke ingkang rayi ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata wonten ing Bale Marti Kudha. Ndadosaken bingung mbok menawi penggalih paduka Kakang Resi Narada tambuh penggalih paduka menapa dene ingkang rayi hambaya mirawuh paduka wonten ing madyaning Bale Marti Kudha Manik Kakang Narada. Dalah nggih Yai. Napa anantip panggrahitanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nyatanipun kodheng raos sing manehipun ing raka Sidik Pangudal-udal. Krana dinten samangke menika sanes pasewakan utawi pepanggihanipun para Jawata. Teka Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nimbali dhateng raka Sidik Pangudal-udal. Malah samangke
gandeng Raka sampun keparang sowan kersa paduka Adi Pramesti dumunten ngababarna menapa wigatosipun dening paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata menawi wonten botripoteng jagat wonten kula aturi andhawaken dhateng Raka ing sidhe pangdal-dal kula nedya tumurun Honyang Madyapada mastuti dhateng Sabdatama paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada kasinggihan mekaten namung kemawon wonten pitakenan saking Kang Rayipun Manikmaya ingin tumuju dhateng Kakang Narada. Ha iki bab menapa? Kakang sampun sawetawis dinten. Agengipun sampun sawetawis candra kayiwangan menika katingal ayem tentrem. Tuwin jinem lenggahing para Jawata nanging boten kadosa sagedhagan menika teka wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Dalah. Nuwun sewu lho, Dik. Panjenengan menika dangu menapa nyobi dhateng Raka? Sababipun menapa Kakang Rada paring dawuh mekaten? Ah nggih mesti mawon kula matur kados mekaten. Janyatanipun panjenengan menika dewaning para dewa, nalindraning para Jawata ingkang ngertos mubah musik ing para titah. Sampun ngantos mubah musik ing para titah. Kutu-kutu Walangataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan hawa benter ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nyuwun priksa dhateng Raka ing sidhe pangdal-dal. Kakang Narada punapi kula badhe nyuwun priksa panjenengan menika jejeripun menapa kami tuwaning kayiwangan pujanggane kayangan menika ing Raka ing sidhe pangdal-dal dosa menapa menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun kami tuwaning kayiwangan nadyan sejatosipun kula mangertos nanging kula mboten wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka langkung-langkung nadyan gumelar jagat jembar mboten wonten ngibaratipun tiyang ingkang damel cangkriman tumuntun dipun batang piyambak kula ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah batang dalah ngaten to inggih Kakang Narada nggih menawi tetela mekaten nuwun sewu lho sampun dinten kula menika nglangkungi dhateng pangwaos paduka jernyatanipun kula katimbalan sowan kadangu milawan menapa kula badhe munjukaken saha paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula semanggaken dhateng jengandika Kakang Narada nggih matur sembah nuwun gara-gara kayiwangan sabab menapa ta wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat menika miturut petanganipun ing Raka Sidhi Pangdal-dal menika wonten pinten-pinten perkawis upaminipun menapa Kakang setunggal menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan tegesipun wonten papan ingkang gawat kliwat winget pati Satuwara Satupati jalma mara keplayu menika ugi andadosaken gara-garane kayiwangan andadosaken hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat mekaten Kakang Narada nggih ing angka kalih Pandhita Tapa menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan langkung-langkung menawi Pandhita menika kala wau wegik wasis ngelmunipun sampun buntas menawi sampun alampah tapa menika andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan Suralaya langkung-langkung menawi wonten setunggiling satriya pinandhita menika ugi andadosaken gara-garane kayiwangan mekaten Kakang nggih angka salajengipun menika menawi wonten titah ingkang gadhahi pamutah mongko nglangkungi dhateng kawasanipun titah menika piyambak tegesipun kados pundi menawi wonten titah ingkang gadhahi pepinginan ingkang nglangkungi dhateng kesagetanipun titah menika kados to conto nalika nyuwun widodari ewadene sejatosipun lenging cipta Prabu Sekipu menika kala wau badhe lenggah dampar keprabon wonten ing Sira Kandawaru Binangun niat kados mekaten menika saged andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan monggo kula titik kula pirsani saking mriki kula tingali wiwit jagat kilén dumugi jagat wetan wiwit jagat ler dumugi jagat kidul menika mboten wonten tiyang ingkang badhe alampah tumindak mboten sakmestinipun mboten wonten pandhita ingkang tapa mboten wonten lemah sangar kayu waing ingkang dadosaken gara-gara kayiwangan namung kemawon nuwun sewu lho Dik menika wonten sowanipun inggih menika ingkang rayipun Pandya Betari Durga kanthi badan wadak monggo sinten kemawon minggah wonten ing kayiwangan menika mboten dipun keparengaken mawi badan wadak nanging Durga menika sowan kanthi badan wadak inggih kula pitados nadyan Durga menika dados dewaning panggoda pangrecara nanging menika dados ganeping para dewa nanging nuwun sewu kayiwanganipun mapan wonten ing jagat raya mila Durga menika sowan inggih kedah badan sukma nanging elok sanget
dene Durga Sawangun ngabiyantu rasa paduka di Pramesti Bathara Guru kanthi badan wadak nuwun sewu mbok menawi gara-garane kayiwangan inggih dipun sababaken sawanipun Permoni ingkang kanthi badan wadak menika kala wau Kakang Narada mekaten inggih ingkang mekaten tumunten katimbalana menapa wigatosipun Pandhu Betari Durga Sawangun rasa paduka di Pramesti Bathara Guru menawi wonten wigatos tumunten kadangu yari supados sak mangke sampun ngantos saya Dodro hawa panas ing mandhuk wonten ing kayiwangan menika Kakang Narada kasinggihan mekaten kula aturi semene sawetawis Kakang kula badhe andhangu dhateng Bathari Durga kula semanggaken ndi kula semanggaken Permoni mara gage maju sira sowan ulun boya mangerteni ana wigati apa lan darbe sedya apa mara gage maju kene Permoni ulun nimbali kelawan jeneng kita Pandya Betari Durga Anjra ingkang Orun Sireng Samirana mre Sekar kadung ngas gandanyo maweh laras retnaning driya Permoni padha kanthi harja saprapta kita Bathari Durga nuna mek masang kaliman tabe tinepi nang lodun itu mawang tawang tuwang pukulun tinepan wong tulak manuk kepareng ngaturaken sembah sumung kaping pabekti kula kunjuk sandhap senila paduka Iwang Adi pukulun iya Permoni lun tampa akarya bombong Tyasulun ora liwat pangestulun Namanana kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan pukulun kencang warudaya mbak bong Durga Madararja saprapta kita nggir Pandya Betari Durga paestu maduka Iwang kula Narada wilujeng nering sambikala bekti kula kunjuk ya ulun tampa karya bombong Tyasulun ora liwat prayogan nggih kita ngadhep lan mara gage prayogakna nampa timbalaning Adi Pramesti Bathara Guru nun inggih ngestaken dawuh kula Iwang Narada Durga kula wonten timbalan ana wigati apa dene jeneng kita sowan monggo tanpa tinimbalan yen pancen darbi sedya mara gage matur ingkang terwaca sedya kita apa lan niat kita kang kepiye matur wiwit purwa madya wusana samendang aja ngantos ingkang karempit Pandya Betari Durga gage matur Permoni ratu muni munjak atur kok malah kita nggone kita nangis nang apa Durga ana lakon apa gage matura nuna mek masang kaliman nabi pukulun lepan tulak manut dumawang tawang towang ya Durga mboya dadi ngopo gage matura anggen kula keronto-ronto menika namung gagas dhateng gesang kula Durga ta urip ana ing jagat nanging kita kuwi klebu peranganing Jawata mula apa to kang kita gagas teka kita wujud kadewatan nanging kita katarungku kelawan kadunyan inggih mboten perkawis saking kula mapan wonten telenging jagat raya menika kula tampi kanthi ikhlas pukulun namung semanten
sampun pinten-pinten dinten menika nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa dhateng Paduka Hyang Adi Bu Kulut. Iya, kita bakal nyuwun priksa apa? Menapa Paduka menika tasih asing ngakeni bilih Dewa Srani menika putra Paduka Durga. Nadyan dikaya ngapa Dewa Srani kuwi wiji ulut nalika ulun pepasihan kelawan jeneng kita. Mula Dewa Srani kuwi Atmaja Ulun. Tobat. Mugi andados nek kawuningan. Bilih samangke Dewa Srani badhe mungkasi jejakanipun pukulun jagat Dewa Bathara. Durga, kula wonten paring dawuh yen to pancen Dewa Srani bakal mungkasi jejakane tegese bakal nambut siraning akrama mengku sawijining putri. Durga maragake matura banjur putri ngendi ingkang dadi lenging cipta sarta dadi woting katresnan si Dewa Srani. Ulun minangka sudarmane ulun ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Ulun bakal tanggung jawab perkara iki. Tobat. Menika miyos saking mangandika Paduka piyambak lho Bu Ulun. Iya. Ulun keng wis kepareng-paring pangandikan lawan jeneng kita. Ulun bakal tanggung jawab mboya ana apa ing wis ulun ngendikake kuwi kababar ora dadi kasunyatan kabeh mesti dadi kasunyatan Durga. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi titula mekaten andadosaken bombong raos sing manah kula pukulun. Iya, maragake matura. Putri ngendi ingkang dadi woting Dewa Srani. Sareng Dewa Srani kula desek rembak. Piyambakipun maloka kaliyan ingkang ibu inggih kiyamipun Bathari Durga. Nek kula pun Dewa Srani kula sampun paring pangandikan bilih menika sampun pinengku dening Janaka. Nanging nuwun sewu pukulun kepala Dewa Srani badhe ngentengaken pejahipun menawi boten kasembadan daup kalian pun Dresanala pukulun. Jojongon laplir kena Paduka yayasinipe netra kocak ngondarandir. Itep nyomangolon coko wadanane rombranang kaya kembang murawari sinabeta marang segetheng bel medal tahanane sinabeta marang segetheng Mastu nama sidang karing bawana langgeng permoni kita wis prisa lan kita ngerti dhewe lamun Dresanala wis winengku dening Arjuna. Monggo kabar ingkang wis ndak tampa kekarone nggone mangun bebrayan wis tinali amarga Dewa Srani utawa Dresanala wis ngandhut jabang bayi ingkang wektu semene wis yuswa 7 candra. Apa ya kelakone ngatasé Dresanala ingkang wis ngandhut 7 candra teka banjur bakal winengku dening Dewa Srani. Permoni jagat iki ora mung sagodhong kelor, jagat ginelar iki jembar. Yen to Dewa Srani kepengin mengku garwa sapa wae jer Dewa Srani kuwi Atmaja Ulun mesti bakal kelakon. Nanging aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nganti bubrah kelawan kulawarga ingkang wis dadi kayata kulawarganing Janaka kelawan Dresanala. Yen to kateman kaya mengkono bakal ngucemake asmaning kadewatan padha karo Dewa Srani nyiprati rah netuh marang pasuryaning sudarmane ya kuwi ulun pribadi permoni. Tobat nyuwun pangapunten ateges panjenengan liwang pulun jagat Kirinata mboten ayugyani angripun Dewa Srani kepengin dawuh lampun Dresanala. Ulun ora kok ora nayogyani nanging kita ingkang minangka dadi ibune kudu tansah bisa ngandhani kelawan Dewa Srani. Aja banjur ngrusak marang pagrayu. Aja banjur ngrusak mamang bebrayaning wong liya. Kuwi ora prayoga permoni. Tobat. Menawi tetep mekaten Dewa Srani samangke boten kasembadanipun badhe dawuh lampun Dresanala. Pukulun menawi kula wangsul wonten ing dandang mangore mongko kula mbeta kabar bilih Dewa Srani boten saged dawuh lampun Dresanala piyambakipun badhe nglampos diri utawi badhe nganyut tuwuh. Tobat mongko kula menika ibunipun. Pukulun kula menika ibunipun. Kula mboten badhe mentala menawi Dewa Srani menika lampah-lampos diri. Tinimbang Dewa Srani menika pados margi
ning pejabat obat kula nyawon pamit kula dewasane badhe kula pejahi piyambak kula Pandita kang mirewangsit pindha kompangang ngajaping kawang susu angin ngendi nggone oh kene menapa dadak digondeli barang panjenengan niku wong tuwa sing ora nggate karo anake tobat anake lanang arep rabi wae sudarmane ora mikir piye dene anake Bathara Guru putraning dewaning para dewa ing atase menggal widodari wae ora kelakon Mbah tobat iya permoni ulun jaluk ngapura kaya menapa waduh mboten paring dawuh kala wau kok dadak ditangi marang kamurkaning permoni Mbah tobat mbok panjenengan menika kelingan mbok panjenengan menika ya eling dok nalika ngarepke kula menika kaya ngapa pola panjenengan Mbah tobat saka esok nganti sore krang-kring wonten ngajeng griya nganti jeblok kaya ngono mana kula menika sakit lho mana kula menika lara Mbah tobat dume saiki permoni wis wujude kaya ngene mergo disotke saka panjenengan nganti wujude ra seksi kaya ngene njur dilalekke njur dikiwake biyen dhek isih apik Mbah tobat kaya ngopo panjenengan menika nggih dipun tansah ngelela dhateng kula mulai nyuwun supados Janaka menika mboten kelampahan utawi dipun pegataken kanthi Dersanala Dersanala wis nggerbini pitung candra jabang bayi digege mangsa digelak wanci laire sampun ngantos bebeda dawuhipun dewasane kanthi Dersanala jabang bayi dipun gege lairipun menawi perlu lare menika mangke menawi badhe bebeda dawuhipun dewasane kanthi Dersanala jabang bayi menika dipun pejahi kemawon waduh kok dadi di katos santos Bathara Indra ulun maring adhawuh ulun nyuwun sowaning Bathara Brahma titik lungguhan iki uga ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati aja kaya bocah cilik permoni lungguh pepungkuran kene nun inggih ngestakaken dawuh Budhala Indra lho niki nyuwun pamit ulun Senopati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra palelungo ambrekanggeng hawita denceng dencengan Bathara Brahma kaget kita ulun miji Brahma ndadosaken kaget kala sing manahipun ingkang putra ulun dene paduka andhangu dhateng wiswanipun pun Bathara Brahma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk ulun ya ulun nampa akarya bombong tias ulun
wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka miji dhateng geswanipun ingkang putra pun Budawaka. Brama wonten dawuh. Ulun bakal nyuwun mriksa. Nggonira ndhaupake Arjuna kelawan Atmaja kita Dresanala. Apa pancen samengko kabar mau pancen kepara nyata lamun Atmaja kita Dresanala samengko wis nggerbini Sapta Candra kasinggihan mekaten ulun. Malah raos kula bombong nyumurupi dhateng pun putu kula Janaka lan anak kula pun Dresanala anggenipun mangkun kembayatan samangke sampun pikantuk talining katresnan wujud jejabang ingkang kinandut dening anak kula pun Dresanala. Brama wonten timbalan apa to sababe lan kepiye larah-larahe dening kita ndhaupake Arjuna kelawan Dresanala. Nun pamunten kula kinten pukulun tasih kemutan nalika wonten kraman Kayiwangan Suralaya nalindring Mantaka Prabu Niwata kawaca duk nalika semanten Arjuna dipun wisuda minangka dados senopati dumunten kaparingan pusaka ing namipun Pasopati miwah menawi Janaka saged nyirnakaken Prabu Niwata kawaca dipun lenggaken wonten ing Kayiwangan minangka nalindraning para Jawata boten ketang namung telung kedheping paningal. Nalika semanten dipun paringi jejuluk Prabu Kalidi lan sabda pangandika paduka dipun menangaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji. Langkung-langkung duk nalika semanten Arjuna ingkang upaya ati ning geni pinanggih kelawan ingkang putra pun Bathara Brama. Dumunten kula paringi pusaka wujud jemparing nami Brama Warastra. Kejawi saking menika krana aturipun ingkang putra pun Bathara Brama anggenipun sampun nyumurupi Kayiwangan Suralaya padhang awit saking tingkah lampahipun Arjuna dumunten kula paringi bebingah wujudipun anak kula pun Dresanala. Ulun menggambarkaken larah-larahipun nanging sabab apa dene jeneng kita mboyakaren kelawan panjenengan ulun kita ngerti lamun sejatine ingkang duwe panguwasa kuwi Bathara Guru ya Manikmaya. Sabab apa dene jeneng para Bathara Brama ndhaupake ya kuwi Arjuna lawan Dresanala tanpa taren kelawan panjenengan ulun ateges sira sawijining dewa ingkang nerak pacak nerajang perbatang. Nyuwun pangapunten Bukulun. Kanthi dasar anggen paduka sampun paring dawuh Arjuna dipun parengaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji. Mila saking panginten kula nadyan boten tetarosan tuwin boten munjuk atur rasa paduka Hyang Adi Bukulun. Menapa ing kula tindakaken menika kapitang sampun leres bener tumrap kita nanging boya bener tumrap ulun. Kita ulun anggap kita kuwi nglangkungi marang panguwasa ulun, kita iki ngluwihi marang panguwasaning Bathara Guru. Iya, menawi dela mekaten kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Bukulun. Dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe selak. Jer menika sampun kula dodo kalempatan tumunten kula aturi paring dawuh menapa ing kedah kula tindakaken ana sewiji-wijine kudu kita tindakake. Menapa Bukulun? Bathara Brama wonten timbalan gandeng ulun kuwi bakal misuda widodari ing ngolah beksa tegese widodari Langentaya. Monggo widodari ingkang padha ulah beksa mau mboyakena kagungan putra sarta mboyakena kagungan garwa. Mula wektu dina iki gandeng Atmaja kita ya kuwi Dresanala wis ulun tuding sarta wis pinilih dadi widodari ingkang ngolah beksa. Nggih Brama sing gedhe pangapura kita ulun piji ana ing ngarsa ulun mung bakal ulun paringi dawuh wiwit dina iki kita kudu misahake katresnani Janaka lawan Atmaja kita Dresanala supaya Dresanala bisa ulun pundhut minangka dadi widodari ingkang ulah beksa ning Kayiwangan Suralaya. Mula kita baliya ning swarga dahana Janaka pisahna kelawan Atmaja kita Dresanala. Wektu dina iki uga Bathara Brama
ulun yaya sinambring gelap lepat sareng kula nyumurupi sabda pangandika paduka ulun menawi kula kedah misahaken bebrayanipun anak kula Dresana kaliyan Janaka ulun monggo anggenipun sahayatan sami mangun bebrayan sampun pikantuk talining katresnan inggih menika jejabang ingkang wonten wujud kandhutanipun anak kula Dresana ulun boya bakal mailu kita kudu tetep misahake Janaka kelawan Dresana kuwi wae ingkang dadi dawuh ulun lan kudu kita tindakake Brama aduh ulun Bathara Narada kados pundi Wis ngono wis lakonana dhewe ning nek tumrapaku lho nek tumrapaku ya abot anak nek tumrap Bathara Narada abot anak kowe ora usah wedi kelangan derajat pangkat kowe ora usah wedi kelangan kadiwatanmu mung mergo mbelani karo anakmu ning nek kowe wedi kelangan derajat pangkat wedi kelangan kadiwatanmu kowe tumindak misake bebrayane si Dresana karo si Janaka wong tuwa trondolo kowe inggih wis to saiki pikiren wong tuwa direwangi sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil iki mung padha budidaya supaya golek kamuktene anak aku ya gumun kok Brama lah piye ta ya penggali ngaji guru iki piye ning monggo gandeng panguwasa kowe ning astane Wang Pikulun Nadi Pramesti Bathara Guru ya sumangga gone paring dawuh ning tumrapaku dawuhe luput nek dawuh luput aja mbok tindakake najan kita kuwi dadi andahan kita kuwi dadi kawulane Wang Pikulun Manikmaya ning nek Wang Pikulun Manikmaya paring dawuh sing ora bener ya aja mbok tindakake mengko ndak kowe klepetan dosane ngibarate kowe ora mangan nangka ning gabul pulute inggih wis ngono saiki pikiren apa tuman apa becik apa apik ing atase wong wis padha bebrayan mongko wis meteng 7 sasi lah kok arep dipisahake iki apa ora lah bocah sing ora ngerti apa-apa bocah sing ora ngerti dosa ora ngerti luput durung ngerti kananing jagat melu kesempyok dosa kesempyok ing aradan urip rekoso ya nek bocah kuwi kok mati nek urip apa ora saya tuna urip kita inggih wis ngono wangsulan kula kedah kados pundi bila bocah iki piye to nek abot derajat pangkat ya wis pisahno Janaka karo Dresana nek kowe abot anak ya aja mbok pisahake wis ora apa-apa wis ben kowe entuk dedosan apa wae sarta entuk pidendang sang Adi Pramesti Bathara Guru ora apa-apa dilakoni kabeh dienggo anak ditenono Bathara Brama tetel kadewatanmu angka 2 ulun sedake dadi werjit cacing nyuwun pamit ulun merkencong warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Kakang Rada badhe menapa mangke riyen perkawis Brama janjanipun kula mboten badhe tumut-tumut ning perkara menika sampun nyemplok dhateng kawontenanipun Kayuwangan Suralaya amargi tumindak panrajang perbatang kados mekaten menapa ingkang kula tindakaken lho kok pandangan panjenengan menapa ingkang paduka tindakaken panjenengan nuruti mamotahing permoni ya Betari Durga nganti panjenengan mentala dawuh karo Brama swami sake dedhaupane Janaka karo Dresana niki nuwun sewu panjenengan niku duwe wewenang ning dienggo sewenang-wenang panguwasa kinarya gada lumek sampeyan lagi dadi wong duwe sampeyan dadi dewaning para dewa sapa sing ora manut karo ulun tak singkirake sapa sing ora manut karo panjenengan tak singkirake nuwun sewu lho Di menika mboten sae ingkang dados dewaning para dewa menika ulun menang damel abang ijoning kahanan Kayuwangan nggih monggo ning nuwun sewu sing dadi kami tuwaning Kayuwangan menika kula wajib elek-elek kula menika duwe pegawéyan jejeke barang sing bengkong benerke sing luput
nek Kayuwangan enek kanan sing kleru, kanan sing ora bener. Lah kula nika kewajibanipun kedah beneraken. Monggo Kayuwangan dinten samangke nedengipun boten bener amargi paduka dipramesti bandar kurang ngerti tumindak nalisir saka anggrang-angring kautaman. Nalisir saka anggrang-angring bener menika boten prayogi. Mangke menapa kemawon badhe kula tanggel. Sinten ingkang boten cocok, sinten ingkang boten mathuk. Kenging kesah saking Kayuwangan kula aturi lereh anggenipun dados dewa. Inggih, ora apa-apa. Napa dianggep kula menika kepengin dadi dewa saterusé napa pripun? Mboten, Di, mboten. Upama panjenengan sampun mendhet kadewatan kula aturaken, Nah, apa rumasane Bathara Tada iki ra iso urip ngono apa piye? Apa rumasane Bathara Tada iki ra iso urip? Ora iso urip yen ora dadi dewa, ngono apa piye? Mboten kula menika mandhap wonten ing Kayuwangan nggih mboten napa-napa. Ora dadi dewa ya ora apa-apa. Kok dados kepenake dhewe. Dur sakepenake dhewe menika dados pundi? Kula trienget lho, Di. Hukum wonten ing jagat menika wonten werni-werni. Hukum alam, hukum adat. Hukum ing negara, hukum karma wonten sekawan. Hukum adat menika hukum ing saged dipun wakili. Contone menawi wonten satunggiling desa ingkang dadipun sranani kudu mbleh kebo lan sak piturute. Ning saka pintering menungsa, kebo mau ora wujud kebo, ming dientho kaya wujuding kebo wis sak. Hukum ing alam menika panasing srengenge, menungsa iso gawe omah, menungsa iso kalih saka panasing srengenge. Menika iso diwakili. Hukum negara jaman sakmenika saya meneh. Anggere duwe duit mongko iso omong sing apik. Saya nek iso ndublak cangkeme sing don mradata niku nganggo duit. Niku saya ora bakal kena paukuman. Nika hukum negara. Ingkang pungkasan hukum nika hukum ing tumindak. Sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing bibiti oleh ngriku ayuning bakal sirna. Adi Guru sampun nandur pakarte ingkang boten sae. Adi Guru sampun tumindak ingkang boten sae. Di, menawi wonten menapa-menapa ingkang mandhap wonten ing Kayuwangan. Sampun ngantos sambat kula. Kadewatan kula caosaken kula ora dadi dewa ora apa-apa. Kula tak medhun wonten ing jagat Kadiprabu. Permoni kula maning adawa pukulun iki kinarya bukti lamun jeneng ulun gedhe rasa tresna ulun kelawan jeneng kita Permoni kula nuwun matur sembah nuwun namung nuwun sewu lho pukulun kula teges kula kepengin damel geger wong ning Kayuwangan namung sedaya menika kula namung pengen buktekaken anggen paduka tasih tresna kaliyan ingkang putra pun Dewa Srani. Ya ulun isih tresna kelawan Dewa Srani. Ketitik ulun dawuh kelawan Bathara Brahma supaya misahake bebrayaning Janaka lan Dresanala. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bu kula. Kejawi saking menika kula ugi badhe nanjihaken. Nanjihake bab apa? Gandeng panjenengan tasih tresna kaliyan Kang Putra nuwun sewu menapa raos tresna panjenengan menika ugi tasih wonten kados mekaten. Tegese piye? Dengan Iwang Pilung Bathara Guru ki nggadahi raos tresna kangge pun Bathari Durga. Jernyatanipun tur nalika semanten menika nuwun sewu. Kula menika wujudipun ayu swistu ing warna ngantos panjenengan Iwang Adi Bukulun menika kepi-kepilan kumajan anggarwa dhateng rayi. Nanging sakmenika kula sampun ngados mekaten. Dos pundi Bukulun? Permoni, kula wonten maring adhawuh. Tresna kuwi ora bakal bisa ilang. Sayekti apa ingkang dadi lelakon ana ing Kayuwangan ulun-ulun. Kersanipun ulun kanthi manjing ana ing Karang Kawidodaren. Ulun kepengin sirang kinosokan lawan jeneng kita Permoni. Kepriye Bathari Durga? Batobat kula ora mboten klentu pamireng kula to Pukulun. Mbuya. Monggo kula ndakaken Batobat. Remen manah kula tanpa pepindhan Pukulun menawi jenengan keparing dawuh ingkang mekaten Pukulun. Iya, Permoni. Inggih. Monggo kula ndherekaken. Budarnapa Wadyabala Durandara kula nuwun. Aja nganti ana ingkang wani mlebu jroning Kayuwangan jeneng ulun ana wigati kelawan Permoni. Kula nuwun ngestaken dawuh. Lan tatanan para Wadyabala Durandara
lamun to ana payu-payu katemping samirana aja nganti karo nden gawe lunut menistaken dawuh Yama Diwati wonten timbalan budana kang padha siba jeneng ulun sok arsa mlebu jroning kayiwangan monggo ulun menawi sampun paduka dawuhaken kula candhi jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Yama Diwati purna gantine maranggilan sanadasa kundur ngedatun jelek saking dampar kencana kirapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara ing Prabon kawijikan saking Mandra tindaknya Sang Hyang Otipati kanthi non saking Mandra kaya gumebyar candrane Pandhita kang nyarewangsit pindha kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone miang galing kanggung beksimi beruluk ngungkuli langit kencang warudaya Pak Pong Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe lah kok iki ora pangrik iki ra Bayu karo Kumajaya wah Narada bapakku pancen iya aku sing merepeki lawan Narada bapakku iya Bayu aku ngaturke sembah ndak tampa pangestu ulun tamanono ndak gegem dadiake jimat Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya, Kumajaya ndak tampa rakyat pangestu tamanono ya, Nggih. Ana apa kok do mrepeki kalawan panjenengan ulun? Nggon ulun wis duwe tekad bakal ninggal Kayiwangan lah kok dadi kita malah ngaglak ning tempat kepanasan. Narada bapakku, Bayu piye? Dina samengko aku wis ngerti apa sing kelakon ana ing Suralaya. Mula wektu dina iki entuk ora entuk aku arep nderekake Narada bapakku mudhun ning jagat. Aku ora bakal dadi dewa, trima aku lereh nggone dadi dewa tinimbang dadi dewa. Kecipratan alane Hyang Pikulun Manikmaya. Semanten ugi kula pukulun kula nggih boten badhe dados jawata boten dados menapa. Kewaton kula boten klepetan dedosanipun Hyang Pikulun Jatimurti. Kosek aja kesusu ya, Ger. Ya senajan niat kita kuwi apik, nanging bener tumrap kita, kurang bener tumraping Kayiwangan. Lire Narada, bapakku paring dawuh ngono piye? Kayiwangan saiki pancen wis beda. Kayiwangan saiki pancen wis malih. Yo. Hyang Pikulun Jatimurti gugu kawan karsaning priyangga, nuruti kareping Bathari Durga. Mongko ora krasa apa kang dadi tingkah laku ning Hyang Pikulun Jatimurti mau ndeder dosa wine ngangkara ning Suralaya. Mongko Suralaya ki papan panembah, Suralaya ki panutaning para titah. Lah nek dewane padha mengeng kiblate kepiye ora coba? Apa ora bakal gawe geger Janaloka? Ya pancen mengkono. Lah iya. Ning ngene ya Bayu apa dene kowe Kumajaya. Aku banget ngaturake panuwun dene kita mbelani kelawan panjenengan ulun. Ning yen kita mudhun ana ing jagat melu karo panjenengan ulun kowe mengko ndak kesempyok ing aradan tegese kita mengko ndak melu katut dosane dosa ulun kelawan Hyang Pikulun Jatimurti ning sumangsa ulun ora dosa merga ulun iki mbelani bebener ewadene tumrap ing Hyang Pikulun Jatimurti dianggep dosa mangsa bara yo ngono kang sangka kuwi Kayangan ki butuhake dewa-dewa sing bener Kayangan ki butuhake dewa-dewa sing suci lahir batine sing ora gampang kenggo dene ngopo wae. Saake-akeh wong tumindak ala kuwi nek isih ana sing becik, kuwi sing iso ana pengarep-arep. Semono uga saake-akeh wong tumindak becik kuwi yen ana sing tumindak ala, kuwi bakal nular marang kiwa tengene. Mula Bathara Bayu gandeng Kayiwangan saiki mengko dewane wis padha mengeng kiblate mergo manut karo Hyang Jatimurti.
kita siji-sijining dewa aja ninggal kayangan. Kayangan tularana pakarti sing apik, kayangan tularana pakarti sing becik. Mbok menawa kanthi tingkah laku ing kaya mengkono mau bisa gawe winging para jawata ing mapan ning Kayuwangan. Nrada bapakku ngono. Ya. Wis, perkara aku mudhun ning jagat tak lakonane dhewe. Iki perkara ning Bathara Trada. Kita ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput, bunga susah aku yang bakal nyandang. Kita bali ana ing swarga Maruta, Kamajaya, kowe ning Cakrambang. Inggih, ngestaken dawuh. Nanging sadurunge kuwi kok kaya ora kepenak penggali ingsun. Awak-awak ana nggon mudhun saka ing Kayuwangan ya Bathara Guru nek ana Anyamaraja saka sela-selane Garu. Kita wajib tanggung jawab. Yo gak derekake gawe tekan tapel wates Kayuwangan. Yen ana sing ganggu gawe Nrada bapakku aja melu-melu, aku sing bakal tanggung jawab. Ah, yang ngono kuwi bener, Ken. Juanggahan bro sesumbar lindo bumi. Lindo bumi konjeng kumalu dokuntur ketup lumembak penjungan kumambang dosang Wisnu Bathara ladal katingal bingah penggali Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dewa Srani teka katingal mesam-mesem pasuryanipun. Pate Wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjangkaku. Nggonku nderekake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersani ya Kanjeng Rama Pukulan Jatimurti. Matur wigatining apa to sababe dene aku ketayan munggah ning Kayuwangan Kanjeng Ibu? Matur marang kesaning Kanjeng Rama yen aku pengin garwa swijining widodari. Waduh, kula nderek mangayu bagya seketi jumuruk. Dene jengandika Gusti kula ingkang sinuwun badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan. Ya, pancen mengkono. Nuwun sewu. Lajeng sinten ing menawa dados woting penggali Paduka? Lumahing bumi kreping langit ora ana wong wadon ing keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalindranku. Kejaba mung widodari saka ing Kayuwangan swarga Dahana. Atmajaning Pukulan Bathara Brahma ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Wayu piye? Nuwun sewu Diwaji. Dewi Dresana sampun winengku dening Raden Janaka. Menika sampun kondhang kalokeng rat teka Paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresanala menika kados pundi? Ora sah kakehan gunem tanpa guna. Sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresna ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci. Iya. Gandeng tresnaku kuwi tumiba marang Kakang Mbok Ayu Dresanala dipalang ana bakal mlupat diranteo aku bakal medhot. Upama Kakang Janaka ora menehake kelawan aku kang wujuding Kakang Mbok Dresanala mesti bakal nampa pidana saka Iwang Pikulan Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuki apa kang dadi lekasing Dewa Srani. Oh, lah dalah iki. Menawi tetelo makaten Paduka Kanjeng sinuwun lajeng kepareng Paduka. Peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora. Iya. Mula kowe aja jaga ning tempat panasan. Yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat, aja nganti wenehi dalan nanging balekno marang Kayuwangan. Merga Jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal bebecer marang asmaning Iwang Jatimurti. Kejaba saka kuwi mung bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake. Mula aja nganti kawanguran dening sapa-sapa dhisik. Mengko yen wis Dewa Srani kelakon dawuh karo Dresanala bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dadi wis dudu kewajibaning Dewa Srani. Pengaden sinuwun ya. Menawi tetelo makaten kula kantun nderek menapa wadyabala kepareng dipun ketapaken sak wadyabalanipun Ora ketang mung sithik supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ana ing jagat. Kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep mudhun ing jagat balekno marang Kayuwangan. Sendika ngestaken dawuh.
panggatipun ing abdi kepatihan bincang menapa ora kita sambung ngobrol celitang mangkato dina iki lho iki nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik mati. Iki rak ora pangling titapu jangkara. Nadyan wujude kaning kayiwangan meh ngancik ana ngrepat kepanasan. Mara gaging aku kita kuwi sapa? Kula dinipun sinuwun Prabu Dewa Srani Pukulun. Nami kula pun Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa. Ih, kasigian mekaten. Kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten? Dalah trembelane. Kabeh dewa nang kayangan padha priksa, kabeh titah padha priksa. Lah kok dadi kita ora ngerti kan panjenengan ulun. Cetha yen to suwijining kita ingkang mengeng kawan panembah. Ora nate nindakake panembah. Ketitik kita ora tepung karo panjenengan ulun. Ih, nyuwun pangapunten nyatanipun kula boten tepak. Lek nomripanmu gatekno gobokmu iki kami tuaning Kayiwangan Suralaya. Pak Dewa ing sithik mangut-aludal ulun Sang Hyang Kanika Putra ya Sang Hyang Narada. Oh, Sang Hyang Narada. Ya. Kula ngaturaken sembah pangabekti. Teka-teka. Kita mapan ing lepat kemanasan. Wanter dawuh timbalaning sinuwun Prabu Dewa Srani. Dhateng ing abdipun Kunjara Yaksa. Kula kadhawuhan supados jejagi wonten ing lepat kepanasan. Wigatine Ngendikanipun sinuwun Prabu Dewa Srani menawi wonten dewa ingkang badhe mandhap wonten ing jagat sampun ngantos kelampahan mudhun wonten ing jagat kula ingkang kedah mangsulaken ngunduraken dewa menika kala wau ulun sik ta karepe Dewa Srani iki apa lah kok dadi anggere ana dewa mudhun ning jagat mbok balekake ning Kayiwangan ngono ta kuwi kasigian mekaten lah iya lah terus karepe Dewa Srani iki apa menawi ngantos wonten jawata ingkang mudhun wonten ing jagat tan murunga mangke badhe ngabaraken dhateng lampaning Kayiwangan menawi ngantos kawanguran dening para titah tan murunga badhe gagar-wigar penjakanipun Prabu Dewa Srani mila sampun ngantos wonten jawata ingkang mandhap wonten ing jana luka kalebet paduka Pukulun kedah kundur wonten ing Kayiwangan kok sik ulun iki wis ditundung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manik waya wis nundung lawan jeneng ulun. Lah kok dadi aku takon bali iki piye? Kersa boten kersa kedah panjenengan kundur. Yen aku gelem, nuwun pangapunten. Mboten badhe kula ora truda paripeksa. Ning yen aku bakal bacut mudhun ana ing Kayiwangan, ana ing jana loka, ateges panjenengan kedah mengsah dhateng Kunjara Yaksa. Menawi panjenengan saged mejahi Kunjara Yaksa lestari badhe mudhun wonten ing jagat. Belo. Wah, lah kemanen bocah iki wae lah. Yen ngono kowe arep mani karo para Jawata. Mboten ateges wantun nanging menika kula mun didhawuh timbalaning Prabu Dewa Srani. Wah, bagus, bagus. Ning ora urus. Merga kita iki nyembah dawuh timbalaning sesembahmu Dewa Srani tok estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa ala ming waton tok saguhi. Lah padha karo kita kuwi dijlomlongake ning juranging kasangsaran. Yen kita wani kan para Jawata, ateges kita wani marang pangmasane para dewa kuwi kelumputan. Mapanmu besok bakal ning Yamani, tegese ana ning neraka jahanam utawa ning kawah Candra Dimuka. Kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam. Kula ora wedi karo kawah Candra Dimuka. Wose sampeyan bali napa mboten? Ora bali menyang Kayangan. Ana dewa tak nggo gateng sirahe. Wah, Batara Bayu, Batara Bayu. Putar we. Ya
Yo Narada bapakku ora dadi ngopo? Kendang kapracundang kuntal kaprapal. Iya. Katon padhang dalane kemudhun ana ing jagat Bathara Bayu. Iya. Kita bali ana ing swarga marudun ana ing jagat. Ora pati-pati Bathara Rada bali ana ing kayangan, nek kayangan durung bali becik. Kayangan durung bali dadi punjer-punjering kautaman lan punjer-punjering panembah. Iya. Tetepno pangesti kita. Aja mangro paningal kita nadyan ana pengojok aja apa wae ya Bathara Bayu. Merga pisan meneh aku tak kandha karo kowe. Ewoning wong ala, papan sing kebak wong angkara murka, yen ana tukulane wong becik, kuwi kok bakal tumular marang kiwa tengen. Satemah bakal iso dadi becik kabeh. Wah, Narada bapakku ngestoke dawuh. Sembahku nderek. Wis kaya ora sandadak kok gagas. Mbok aku dadi apa ning donya iki urung tak pikir. Perkara urip ning alam padang kuwi nek kaya sedulur mesti bakal kepenak nggone nglakoni urip. Yo. Tak srawung ning jana loka mbok engko dadine. Yo. Ya, aku njaluk pamit Bathara Bayu. Sing hati-hati. Rama Pukulun teka lenggah paduka boten katingal jenak tuwin kepenak enggen paduka rawuh wonten ing kayangan swarga dahana ingkang putra pun Dresana ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Oh, Mas Tunama sidhap saribawana langgeng. Iya, Dresana lo ndak tampa. Ora liwat pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Iya, Arjuna ndak tampa. Ora liwat pangestune ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan Rama Pukulun. Wonten menapa Rama Pukulun dene katingal goreh rongeh penggalih paduka menawi kepareng kawedharing kathah munten kababarna. Jagat Dewa Bathara Dresana. Gone ulun ora paring pangandikan iki sayekti kaweworan bombong ingkang banget ana ing jroning penggalih ulun. Ing atase ulun kuwi Jawata nanging kawasa ngrabekake anak wadon lawan Si Arjuna. Sapa to sing ora bombong? Janaka kuwi lananging jagat lancuring bawana. Janaka kuwi pitakaning jalma unusaning titah. Luwih-luwih bareng aku nyumurupi lamun sira kulub Dresana wis gerbine ngancik pitung candra. Saka pangrasaku kaselak kepengin momong mantu ngemban putu anggendhong kelawan wayahku dhewe ing mapan ana ing kandhutamu. Mbuh lanang mbuh wadon kang mangkono mesti bakal dadi turasing satriya ingkang pinilih tanding sarta keluwihane tan prabeda kaya dene bapakne. Inggih Pukulun. Ya mung ngene. Lilanono aku tak paring dawuh kelawan mantuku Janaka. Kula semanggaaken Pukulun. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Udakara wis pirang sasi munggahe pirang taun nggonmu ninggal kelawan negara Ngamarta ya kasatyan Madukara katrem olah katresnan mengku garwa kelawan Atmajaku Dresana ana ing swarga dahana kene. Udakawisanipun setunggal warsa langkung Pukulun. Anggen kula nilar dhateng kasatriyan kuwi negari Ngamarta. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Sira kuwi satriyaning praja. Sira kuwi satriyaning praja. Monggo ketentremaning negara, ora mung negara. Bebasan ketentremaning jagat kuwi ning pundhaking para satriya. Kuwatir penggalih ulun yen to nganti nggonmu ninggal negara Ngamarta sartaning kasatyan Madukara mau luwih saka sak warsa. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to nggonmu nilar kelawan jiwaning kasatriyan
nggonmu ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan mergo katrep mulah katresnan kelawan pajaku Dresanala mula ya nggih ora jeneng aku nundung kelawan sira kulub Arjuna wektu dina iki ora ketang sedhela tilik ana negara Ngamarta lan tilik ana kasatriyan Madukara kejaba saka kuwi akeh garwamu ing padha ngantu marang praptamu ning negara Ngamarta lan kasatriyan Madukara perkara anakku Dresanala sawetara titipna kelawan panjenengan ulun aku ing bakal nggulawentah anak wadon sartane bocah ing mapan ning kandhutane bojomu si Dresanala mula Arjuna ora jeneng aku nunduk kelawan sira baliya tilik ana negaramu tetep ana jiwaning kasatriyanmu aja nganti tetel jiwa kasatriyaning Arjuna mung kalah karo katresnan mula kang sangka kuwi dina samengko ulun lilani kahana kene bali marang negara Ngamarta ingkang wigati tilik kelawan kulawarga sarta netepi marang jiwaning kasatriyanmu Arjuna ana rembug ing bakal dak kandhakake marang kowe rembag ingkang kados pundi sing gedhe pangapuramu sepira luputing bapakmu aku njaluk ngapura yana Cahayu iki kabeh merga keluputane bapakmu Bathara Brama ingkang aku wis ora duwe pilihan endi dalan sing kudu tak lakoni nalika semono aku ditimbali dening Iwang Jagadgiri Pratingkah lamun Iwang Jagadgiri Nata bakal misuda ya kuwi widodari ingkang olah jejogetan utawa widodari Langentaya monggo kowe tinuding bakal dadi widodari ingkang olah jejogetan ning Kayiwangan monggo syarat-syaratane kudu ora kena ginarwa dening sapa-sapa lan ora wong kena winengku dening sapa-sapa Dresanala nganti aku kudu atur dura lawan anakku wadon nggonku nundung karo Janaka iki mau pancen niatku ora takon tilik marang negara nanging pancen kepengin banget aku nindakake dawuh Iwang Jatimurti supaya aku megatake katresnanmu karo katresnaning Janaka anakku nggih Uten kanthi kanyono-nyono teka mekaten pangandika paduka dados sedaya lampahan menika punjulipun Kanjeng Eyang Pikulun Jagadgiri Nata iya apuranen bapakmu aku ora iso piye-piye aku katarungku marang panguwasaning Jagadgiri Nata mula aku kudu paripaksa kudu mentala babakan iki menawi mekaten jengandika Rama Pukulun boten wantun mantur kaliyan Eyang Pukulun Jagadgiri Nata lilanana kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya kula piyambak ingkang badhe matur kaliyan Hyang Jagadgiri Pati Dresanala aja wong ayu aja Dresanala bauna langgeng iki mboya pangling kaya wayah ulun Nini Dresanala sembah kula kunjuk Eyang Pukulun ya ulun tampa ana wigati apa dene jeneng kita ngabyatura nang ngarsa ulun Pukulun gendeng kula dereng mangertos menapa werdinipun ingkang sinebat tembung garwa kula nyuwun dawuh garwa menika menapa garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan loro-lorone duwe ancas gegayuhaning urip ingkang wis ditunggalake kuwi sinebut garwa uga ana ingkang nyebutake garwa kuwi sigaraning nyawa loro ingkang wis dadi siji lan ora bakal bisa dipisahake dening apa wae paduka Hyang Pukulun saged paring dawuh mekaten nanging nyatanipun boten saged netepi dhateng menapa ingkang dados werdinipun tembung garwa sababe apa dene jeneng kita matur kaya mengkono kenging menapa paduka mentala dawuh kan Kanjeng Rama misahaken katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna Pukulun kula mboten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka kula mboten saged pisah kaliyan memani ing jantung kula Pukulun parenga padukan jabel dawuh kaliyan Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brama Dresanala sayekti apa kang dadi dawuh ulun sepisan dadi mboya kena wolawali malah kita ngerti yo
apa ingin dak kandhake kelawan bapakmu sayekti mau mung goro ingkang wigati lamun kita pisah kelawan Janaka kita bakal winengku dening Atmaja Ulun ya kuwi Narendra Nusuwa kang bono ya Nusuwa Rukmi Dresana Ulun maringi dawuh lamun bakal didhawuh kelawan Dewa Srani teka malah ora eling mangsa Badawa gandeng Janaka wis mudhun ning jagat Dresana wis ora eling Purwadasina gawanen wenehna Atmaja kita ya Dewa Srani ya Atmaja Ulun Batobat ngestaken dawuh ayo nggih Dresana ora usah dadak semaput barang Panudya utama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Batobat bareng tak bopong saka Suralaya prapteng repat kepanasan lah kok malah kowe eling Purwadasina yen to punjer ngelakon iki mung merga saka kowe Betari Durga Batobat kowe ora basa karo aku ki peranganing dewa aku iki garwane Wang Pikulun Jatimurti ora peduli Durga kowe menungsa sing ora duwe rasa kamanungsan babar pisan kowe mentala misahke katresnanku karo Raden Janaka luwih kowe ora nyawang yen to aku ngandhut jabang bayi yen to aku dikon ngladeni karo Dewa Srani terus kepiye kahanane jabang bayi apa kira-kira kowe durung tau ngrasake dadi sawijining ibu kowe sawijining makhluk ingkang ora pantes urip ana ing alam padang kowe sawijining titah ing ora pantes nyawang gelaring jagat eseming rembulan pantes mung dadi ndiping neraka jahanam iblis anak tangke Batobat ayumu ayune cangkemmu elek Batobat kowe ngono ae karo Betari Durga derajatmu ya apa kowe iki pengen anake Bathara Brahma selagine Brahma wae kalah luhur karo Betari Durga lak kok wani ngomong-ngomong marang mandya Betari Durga piye kowe jaluk mati cara piye Dresana Biyo rekane arep tak pateni malah Batobat tak uncalke ado tibamu kowe tiba bengok sora nganti jabang bayimu lair biyo lanang kowe Batobat lanang biyo ana kutile semono ta lanang iki Batobat Dresana anakmu lair Dewa Srani iki Dresana ora eling mergo anake lair gawanen rukti nang negaramu Dewa Srani wah kakang Batobat baguse kaya gerangane ning atase isih bayi wae kok corekane rayu wis ketok nek bakal dadi wong Batobat ngelak bocah iki lagi lahir wae durung disesepi karo mbokne wis ditinggal karo mbokne cangkeme mecucu piye aku ki ya suwijining wanita nek karo bayi kaya ngono ki terus rasane kaya kepengin nesepi nek ya apa kelakon nggon aku wis ora metu tiwas nyedot mempi ora iso sudo ngelake Batobat ilate kaya wis dong Batobat aku apa ya mentala jajal kowe kudu tekane mati jambang bayi kowe kudu tekane mati mergo yen kowe ora tekane mati kowe mesti bebedotan karo ibumu sing gedhe pangapuramu ya jambang bayi kowe kudu tekane mati tak
sabetke watu gilang sumyur kuandamu aja ngakake dosane Betari Durgaya jabang bayi batu-batu tak sabetke watu ora apa-apa tak cokot ya ora temomo siongku bareng naculke apa saya iso mengkurep ora malah iso mengkurep ning durung brangkang aja ngawur nek bengok ora dong rasa bengok mengkurep saya lagi brangkang cenanangan gerangan bangkang ya wangun bayi kok urung-urung brangkang batu-batu batu-batu kowe jebul luput senjata tawa tegese ora temomo dening apa wae apa digerak rasa mateni karo kowe kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tumpur kuandangmu kowe bayi Diwaya perang kasangsaran yen ana wong perang kasangsaran Narada dedali kedunya kaleweran sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun Semar kita boya luput nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Ngundaran Dirbawana sumurup lamun Kayiwangan Suralaya kobar dening genine Angkara tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita tanggaping gati ninggal Karang Kadempel munggah eneng Kayangan nggih kita wis weruh lelakon ingkang dumadoning Kayangan Purwa Madyawusana pun boten wonten sing karempit nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson upama mempera lan manguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng Kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan melakone Betari Durga nggih kula ngertos nganti Narada wae keplayu saka Kayiwangan nggih yen to ulun ora ndisiki nyemplung ana ing kawah tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep ora ana rasa panas nggih mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih rampungna lelakone nggih sendika terus kejaba saka kuwi kita ingkang dadi seksi dawuh ulun nggih keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka garbane ibune wis kaningaya mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih lawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun ing ngendiyene bocah iki ing kono lenggah sangasih prana ya panjenengan ulun nggih matur sembah nuwun. Lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten Semar Seksenana gandeng bocah iki diuncalake ana mangka kawah iki papaning geni mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger bocah iki ulun paringi tetenger Bambang Wisa Geni Semar. Wisa Geni kaprah tani besuke bakal ana tembung Bambang Wisang Geni. Wah ngopo Semar mboten apa-apa ning wonten Wisang Geni iya wis Wisang Geni bakal duwe kekuatan ingkang tentrap ngungkuli marang sak pepadaning titah. Wisang Geni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane ruktinen Semar tuduhna wong tuane
yen kepara wisanggeni kudu iso males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa dipun keparengaken ulun keparengaken matur nuwun ulun kundur makayangan bocah iki jedinen supaya enggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para jawata ing mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud jawata ing utama nanging wujud jawata ing angkara murka men padha kelingan kalawan jejere nggih ngestaken dawuh ulun kundur makayangan Semar nggih nderekaken Bu Ulun matur sembah nuwun bareng tak dusi banyu gege tak kok wah mencorong tejane lho iki ana watu kok iso omong waduh aku ki wong kowe wong to lah kowe iki sapa aku sing ngomong kowe aku sing didhawuhi ngomong kowe sing ngomong aku iya terus jenengmu sapa wah pancen bocah pinter tenan wis ngerti tembung jeneng bareng kowe nek nyebut aku kakek ngono wae kakek iya kakek ngono tok lah terus aku takon kowe kek aku kuwi sapa kowe kuwi lagi wae tak saka wujud bayi jenengmu Bambang Wisanggeni Bambang Wisanggeni ya Bambang Wisageni ya Bambang Wisageni heeh iki kok wonten geni kabeh ki apa kek kene iki jenenge Kawah Candra di muka utawa ana sing nyebut neraka wah neraka wah lah mula aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute nek tok mati nang wujute apa iya kek iya nek tok mati nang wujute saiki aku weruh kek lah rak ngono to kek sengit karo piye oh ngono to kek heeh kek piye aku takon karo sampean takon apa aku ana iki mestine ana bapakku ana ibuku sapa bapakku sapa kek wala iki nek saiki durung wancine lah terus ngene bae ayo kowe tak jak ning Karang Kadempel monggo kowe tak duduhi bapakmu sapa ibumu sapa ning kowe kudu budidaya goleki bapakmu karo ibumu ngono kek ning Karang Kadempel ki ning gone sapa ning omahku oh kowe duwe omah wah ngecek bocah omahku ya nadyan kaya ngapa wujude ning aku duwe Karang Kadempel kuwi apa desa oh desa iya monggo tak tepungke karo anak-anakku wah kowe duwe anak duwe apa nama wedok sing gelem karo kowe lha setan ora malah ngece karo aku aja mbok ece bojoku kuwi widodari wah widodari kowe lha edan apa kuwi widodarine katarak apa piye gelem karo kowe ora pancen wis binesti kaya ngono ayo aja kok ki ngomong tak kanthi nang Karang Kadempel mau tak duduhi bapakmu karo ibumu ning kowe kudu wani budidaya iya aku manut kakek ayo karo aku ayo gak tak derekake Semarikutin prayitno semuriris semuriris eko balik apa iki winastan Karang Kadempel kek
ya iki sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki. Mulai lho. Kiwa tengene omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentaing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sebab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe arep aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kak sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kowe, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petruk. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwane glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Tru. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, kae Gareng Pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Lho. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong go mendem kowe iki apa piye? Bagong. Oh, wis sapa to, Pil? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Ah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah ndadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah. Ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubahmu sing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Loh. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lagi nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek, sing banter. Tok ajar pokoke kok kulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak wenangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong digdaya. Nek mengambah dirgantara, ora bakal kurang akal Wisanggeni.
miat nanganing kalangguan akar pandan moncar tinon ler kakonang surung sorot tahan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga yen mono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku kowe mesti tak tutke njaluk pangestumu dewa tak takoni bapakku ora ngerti buku ora ngerti aja kelakon dosa kayangan tak gawe sungsang bawono balik ya sing ati-ati wis anggeni sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak kowe? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa rek? Ngerti ya, Truk, kae janjane, Tenane, weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa, Truk? Guys, jatine iki ngopo ora melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke tak awat-awatane kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang ngaran ya traya ya iki sapa ana noman munggah ana ing kayuwangan lah kok banjur apa-apa dirusaki apa-apa digawe rubuh kowe sapa takon karo aku wis anggeni kowe sapa aku Bathara Penyarian sikilmu sak cengkeng ora ngambah Bantala kowe apa jin setan priprayangan hus aja ngawu gawar-gawur ulun iki dewa lho dewa iya lah yen ngono kowe sing tak goleki aku arep takon karo dewa takon apa wis anggene yen kowe ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa lho lah kowe iki lair saka ngendi kok takon bapakmu sapa ibuku sapa marang aku ulun boyang ngerteni kowe iki dewa kok ora ngerti piye ulun ora ngerti tenan wah dudu dewa wae sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarian apane? Ora sandang tak takon merong-merong. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun boyang ngerti padha wae. Ana bocah gawe geger kayuwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngonekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa. Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Oh. Lho.
Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane iji urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Bang Wangaruna kadinetraning nganggo rapuh sadaning kiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindraning para Jawata dalah yen ngono pasang Yogya katujuh ngono dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kawulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe ayo Wangsulana pitakon kene Pertitis wong tuaku sapa bapakku sapa ibuku sapa lho yen kita takon bapa lan ibu ulun mboya ngerti lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru pedaya apa kowe dadi nalindraning para dewa ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku monggo kowe ngerti kowe iki dewane para dewa ngerti marang obamu sing titah wis anggeni ulun mboya ngerti ora usah dadakno kan gunung tanpa guna ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa lak jongkeng kawibawanmu ora pantes kowe dadi para dewane para dewa guntur geni guntur angin sirnakno wis anggeni kowe iki ngopo Bathara Guru kowe iki ngopo aku tak takon kowe dewa kok seneng dolanan kembang api us kembang api bila iki mau kelak-kelak nyamberi aku apa mbak anggap aku kalah apa mbak anggap aku mati yang ngono apa piye wis anggeni ora iso mati butuhe wis anggeni ora kok tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa kayangan iki tak gawe sungsang bawana balik yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru kowe ora dalah sip ya ngono kuwi terus aku kan takon sapa kek Bathara Guru wae ora ngerti Bathara Guru ora ngerti doyak pokoke nganti kecekel nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu lah nek tetep ora ngerti wah tutuki raine Bathara Guru wah lah mati dening aku